Semoga menjadi keluarga yang bahagia, sukses untuk membina rumah tangganya. Kelak diberi momongan anak yang soleh dan juga yang soleha. Yuk kita kasih satu tembangnya, Kidung Wayu Kolosebo. Mbah Dori, luar biasa sekali. Rumah geso ing nesun laku nesto ngoyo waro kelawan beka hawa hawa kang dur angkoro senajan setan gentayangan tansah gawe rubeda hingga pupu sejaman teking pesan nyirep gani wisomurno ema pehargane poncong saben ulese petro lima barang sing kawelasan ingkang paring kamulyan sang yang jati pangeran jiwanggo kalbu samudra bebuton nelaku tumuju dateng Gusti zat kang amurba dumati panungkale kawula Gusti retek ati bakal dumati mukti ing esun tanpa piranti Kidung Wayu Kolosebo. Sambut rebah buton nelaku
bojo datang ke Gusti, sakan aku rapotu mati. Pada ngalih kata wong Gusti, rata api bakal tumati. Mukti engson, tak nopo piranti. WD Audio Sound System. Asuma biar engkesuk kemong, madu sari neng ngukur witong. Maneko warna prodo, bangkono bojo samporno. Sekolah diketemu kesong, kolo bendunya tosirno. Biar mancing kesikra sikro, rembese netro kanti suwi tolinu. Segoro gondo arum suruh badu poku belum. Kinulahani ate ingsun, anga hidung kesabto kang luhur. Ditahe ngesangi lagu kita bayu kalau sebab sudah berlalu ya kembali ke MC.